Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hirobil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamiyarsa Kreweng Aji Channel ingkang kinurmatan dalah para kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala. Monggo kita lajengaken kajian kula dalah panjenengan sedaya. Mugi-mugi para kadang ingkang ing sapunika nandhang gerah, mugi-mugi enggal pinaringan tombo usada dening Gusti Allah Ta'ala. Kagem para kadang ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang awerat, ingkang serius, ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah Ta'ala enggal paring solusinipun ingkang sae-saenipun. Ugi kagem para pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang ing sapunika tanggap warsa, mugi-mugi panjenengan pinaringan umur ingkang panjang, umur ingkang barokah, umur ingkang manfaat. Ugi dhateng para pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang sampun kersa paring subscribe, kersa paring atensi tuwin koreksinipun, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan dening Gusti Allah Ta'ala, pinaringan seger kwarasan, ayem tentrem kuwas slamet, sabar lan tawakal. Ugi pinaringan rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang bermanfaat wonten ing donya lan bermanfaat wonten ing akhirat. Lan ugi mugi-mugi tansah pinaringan pangayoman dening Gusti Allah Ta'ala saking godha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal Ya'juj saha Ma'juj, saking sakehing mara bebaya. Monggo kita lajengaken kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'atimul hajja wal umrata lillah fa in uqsirtum famastaysara minal hadyi wala taghlifu ru'usakum hatta yablughal hadyu makhilah. Faman kana minkum maridan aw bihi adam min rasihi fafidyatun min syai'in aw sadaqatin aw nusuk.
fa idza aminutum faman tamatta'ab abil umrati ilal haji fama syadai syaraminal hadyi waman lam yazid fasyiamu syalasati ayyamin fil haji wa sab'atin idarozaktum tilka asyaratun kamilah dalika liman lam yakul ahluhu hadiril masjidil haram wa taqullaha wa'lamu annallaha syadidul iqab. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang Maha Murah ingkang Maha Asih lan padha anyampurnakna ziarah haji lan umrah karana Allah ananging manawa sira oleh alangan lah awea dendan apa kang gampang olehe sarta aja anyukur sarira nira nganti dendan iku tumeka ing panggonane ananging sira apa sing lara utawa duwe reribet ing sirahe kena ing panebus asarana poso utawa sedekah utawa kurban lah manawa sira padha aman sapa sing angala paedah angumpulake umrah karo ziarah haji ya anggawa dendan apa sing gampang olehe ananging sapa sing ora bisa oleh padendan apa wae lah puasa 3 dina ing sajroning ziarah haji sarta 7 dina yen sira wis padha bali iki dadi ganep 10 dina mangkono iku tumrap sapa sing kulawargane ora ana ing masjid suci lan padha dibekti ing Allah sarta padha weruha yen Allah iku abanget piwalese maha leres Gusti Allah taala saha sabdanipun kateranganipun inggih menika keterangan wonten ing ayat 196 haji lan umrah punika boten bedanipun sethithik lumrahipun umrah menika dipun tegesi ibadah haji cilik nanging langkung leres menawi dipun tegesi ziarah umrah menika kenging katindakaken ing sadéngah wekdal nanging haji ngibadah haji ingkang deles namung kenging katindakaken ing sadéngah wekdal nanging haji ngibadah haji ingkang deles
namung kenging katindakaken wonten ing wekdal ingkang tartamtu setengah saking ubo rampening ibadah haji. Deles kedah mawi kendel wonten ing ora-ora Arafat, nanging tumrapipun umrah kenging boten. Dados rukunipun haji punika ikram thawaf tuwin ngubengi Ka'bah, sa'i utawi lumajeng wonten ing antawisipun Safa dalah Marwah. Tuwin kendel wonten ing Arafat, dene rukunipun umrah cekap ingkang kasebat kaping sepisan, kaping kalih lan kaping 3 tumrap kalih-kalihipun inggih punika haji lan umrah. Wonten pasulayaning pamanggih kedah lan botenipun nyukur rambut ing sasampunipun nindakaken upacara wau sedaya, inggih punika lekas ingkang namung mengku teges bilih pangibadah sampun nama rampung. Ngibadah haji punika ngamal ngibadah ingkang mangka tatalesing Islam ingkang kaping sekawan wau, ingkang mungkasan piyambak sarta menggah ing sajatos-jatosipun ngibadah ing wulan kaji. Ngibadah wonten ing salat haji. Ngibadah haji punika lantaran ingkang inggil piyambak tumrap panjenenganipun tiyang ingkang lelampah ing marginipun rohani. Para kadang kaum mukminin wal mukminat ugi para kadang pamiyarsa kreweng aji ingkang kinurmatan, dene rukunipun umrah cekap ingkang kasebat kaping pisan, kaping kalih lan kaping 3 tumrap kalih-kalihipun inggih punika haji tuwin umrah. Wonten pasulayaning pamanggih kedah lan botenipun nyukur rambut ing sasampunipun nindakaken upacara wau sadaya, inggih punika lekas ingkang namung mengku teges bilih ngibadah haji punika nama rampung. Ngibadah haji punika ngamal ngibadah ingkang mengku tatalesing Islam ingkang kaping sekawan ingkang pungkasan piyambak sarta menggih ing sajatos-jatosipun ibadah haji punika tataran ingkang inggil piyambak tumrap kamajenganipun tiyang lumampah ing margane ing donya. Punika rukunipun ngibadah haji ingkang sapisan. Dene umrah punika
minangka pralambang pedhot sedaya sares sasambetan kaliyan dosane sawarnaning panggalihe dalasan ingkang wis reginipun tuwin ingkang manut gagrag anyar ingkang asring kemawon damel katemu ingkang dipun angge ngukur kawontenaning jiwanipun tiyang ing nglebet kabucal para ingkang sami ngibadah haji namung mangangge awujud panggalihe kalih kembar ingkang tanpa wonten jrumatonipun kangge nutupi bedanipun Kanjeng Gusti pun piyambakipun samekta umbul sadaya sasambetan ingkang asor rukunipun haji mesti ingkang wigatos inggih punika ngubengi Ka'bah kawasan tawaf tuwin tembung ing antawasipun Shafa lan Marwah kasarastanan sa'i punika sedaya kawedaripun ing lahir urung latu katresnan dening pangeran ingkang murub wonten ing daleme munafik. Awal saking punika boten prabéda kaliyan lekasipun para tiyang gandrung piyambakipun tansah ngubengi griyanipun tiyang ingkang dipun gandrungi menggah ing sajatos-jatosipun piyambakipun ngatingalaken bilih piyambakipun sampun masrahaken awak kalayan umbar pisan kaliyan ambabar pisane dhateng Gustinipun ingkang sekalangkung dipun tresnani tuwin ngunduraken kaperluanipun piyambak kagem panjenenganipun. Mawi lampahan mekaten wau dipun wastani upacara tuwin ambarampe ingkang kados pratingkahipun lare alit dados dene anggenipun mastani parang tiyang Nasrani lah punika mboten namung nama gina dhateng tiyang ingkang ngibadah haji langkung kados Gusti Yesus rupinipun nalika semanten ugi nama nanging uga nama maiben bilih tresna ing Allah punika boten namung kandhek ing lisan kemawon. Bab prakawis nucup sela cemeng boten nama cengkah kaliyan tauhid atau pengamal dhateng Maha Tunggalipun Pangeran punika sampun katerangaken ing katerangan angka 790 minangka paseksen kula aturaken ing ngriki pangandikanipun Baginda Umar ingkang makaten. Satemene presiden
kula ambali malih minangka paseksen kula aturaken ing mriki pangandikanipun Baginda Umar ingkang mekaten, satemene aku wis weruh yen kowe iku mung watu, kowe ora bisa aweh piguna lan ora bisa gawe pituna ing donya. Sarta saupama aku iku ora weruh Kanjeng Nabi ngaras dhewe, yakni aku ora tetep nyakup kowe. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha firman-firmanipun. Kula pungkasi samanten rumiyin video menika, mugi-mugi sedaya punika saged dadosaken kiyatipun iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala, lan ugi mugi-mugi sedaya menika saged ningkataken ngiyataken ilmu tuwin amal kesaenan kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun sagunging samudra pangaksami. Billahi taufiq wal hidayah, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.